Ayo kerek panjang minum rabu singko parang jadi kalau panjang itu berkacang dengan tidak rabu rabu sama barang yang mati kalau terakhir berpakai rabu bolo jadi kalau panjang minum manjur bolo yang orang semboyong sama panjang minum kondiakan dua pecah dari boten sakit anjuman tidak patuh panjang Prabu Siliwangi Prabu Moroso Prabu Simo Barong Simo Barong lalu raya puja paman dengan Prabu
Saya
awit panguasa Gusti Kang Agung agen kawula sak rombongan Wah,
Jos. Awas. Lebih tahu berapa pengalaman setan. Pada kobong itu. Romi Gorata Roma yang
Hari. Wis ayo. Nggih. Ditoto sing apik. Ya contoh sing apik no, Mas. Ayo, anak masalah ayo dirembuk sing apik. Pripun? Wis ayo. Ditoto sing apik. Anak masalah ayo dirembuk. Mas Nopi, sabar Mas. Pripun? Bapak iki Ron, Iron. Ayo, dirembuk sing apik. Dadi contoh sing apik. Iya. Aja nganti kaya sing jaranan sing wis-wis malah disekoros salah dhewe lagi oleh bolo akeh. Ayo Mas, cinta damai kok iso kaya ngono. Piye Mas Nabi? Sabar Mas, ayo ditembuk sing apik, ditata sing apik. Mas, sabar Mas. Ayo dukun karo kancane. Dukun iki ayo kena ditoto napa mboten, lanjut napa pun nggih. Tekan proyek pamunten lagunya pamunten wonten atur kang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.